Umur piro lo mas kau urung rabi? 30 ya. Rabi ini urung lah wes gondol gondol wes. Wah, wes penggayaan gue ya. Bojo tak kere loro. Neng neng oma di bojo neng jopo ya bojoan. Tak loro ya sak dulur. Wes ngoyong ngono gue. Dah raturan. Dingin dingin lah sing serbuto ya tak opernya sing wah. Bayang ngono kuwi. Duh, paropre. Gengane Pak Wahyudi iki. Unggah-unggahane brongkol iki. Iki urung sarapan iki mau. Weh. Brongkole gratis kene, Bos. Oh, dingin sama yang dulu Pak YouTube. Oh, lah ya gue lah. Tapi rata like, komen, ngono belas yang dulu ada apa ya? Ngono malah, sing dibayar yang dulu aku ya Pak. Umur piro lo mas kau urung rabi? 30 ya. Rabi ini urung lah wes gondol gondol wes. Wah, wes penggayaan gue ya. Iya nih ya, senengannya mak ngeluyur ya. Ya. Mendem, medok, medok wale. Wah, kayak wale ganti ombe omben wale medok. Ngono ya. Wah. Wale ambek bingung aku, dunia gerungono kuwi. Kaya wale. Diret ya wale. Malah
Lah iya, wong lek nang iki aja entek diret. Lek perlu iki ngeret ngono lho. Lah lah. Dadi deret-deret ya, Pak. Wah, bojone takere loro. Neng loro ta wedok iki. Neng omah ndek bojo ning jaba ya bojoan. Ta loro iki sak dulur. Wes, ngoyo ngono kuwi. Duh, ra aturan. Ngendi-ngendi ngene sing ser buta ya tak operne sing sitoke. Wah, sitoke tak gede. Ngoyo ngono kuwi. Duh, paropene kepitik ya masane. Takon gawane caca kuwi. Wah, iya, kaya ngono lho, Pak. Iki opo iki lho? Gomben. Gomben lah aku wis aku wae wis. Kontok larang. Larang. Larang mendem iki opo gunane malah. Mau bongkar bosku, tapi sudah keburu hujan, jalannya licin. Ini rencana untuk pembangunan villa di Semen, Kabupaten Blitar ya, Semen Krisik, tempat wisata untuk pembangunan villa ini bos. Tapi sudah hujan. Jalur bongkarannya bosku, tapi kondisinya hujan. Semoga selamat, tidak ada halangan suatu apapun bosku. Nih untuk bahan jalannya, kondisinya jalan ya, untuk lantai jalan.
banjir, banjir bosku. Wes, suasana terkini. Ini pukul 3 sore. Banjir, banjir. Ini baru bongkar pada ngumpul.